Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dikitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo seenek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih